Para pamirsa ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, dinten menika pepanggihan kalian kula Pendeta Prajayaning Tias saking Pasamuan GKJ Nginto-ento, Lasis Yogyakarta Barat. Kita badhe sesarengan midhangetaken punapa ingkang dados renungan Sabda Winedhar dinten Rebo 21 Desember 2020. Namun saderengipun sumangga sesarengan kita ndedonga rumiyin wonten ngarsanipun Gusti. Allah kasuwargan kawula badhe sesarengan mirengaken punapa ingkang dados renungan Sabda Winedhar ing dinten menika. Paduka berkahi kawula sami supados kawula samsaya mangertosi punapa ingkang dados pangandika Paduka. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula nyuwun lan ndedonga. Amin. Para pamirsa, Sabda Winedhar ing dinten menika kapendhet saking Lukas 2 ayatipun ingkang kaping 11. Ingkang jejeripun bab tanggap. Kula waosaken Lukas 2 ayatipun ingkang kaping 11. Ing dina iki wis miyos juru slametmu yaiku Sang Kristus kang jumeneng Gusti ana ing kutane Daud. Pawartos Natal ingkang wiwitan dening para malaikat dipun wartosaken dhateng para pangen ingkang nembe sami njagi kewan-kewanipun ing ora-ora. Para pangen menika sami pawartos. Ing dina iki wis miyos juru slametmu yaiku Sang Kristus ana ing kutane Daud. Mekaten pawartos ingkang dipun beta dening para malaikat utusanipun Gusti. Pawartos menika damel mongkoking manah para pangen sarta inggih nuwuhaken semangat awit rumaos dipun gatosaken dening Gusti Allah. Pancen kasinggihan rawuhipun Gusti Yesus Kristus wonten ing jagat menika saestu damel bingah nuwuhaken semangat saha kapitadosan boten namung para pangen ananging ugi kita sami ingkang sak tengah kawontenan ringkih lan kasingkiraken. Menapa para pangen namung mirengaken kemawon pawartos kala wau? Kasunyatan boten. Para pangen lajeng tanggap gumregah awit pawartos kala wau cecawis kangge madosi Sang Bayi Suci. Wekasanipun para pangen saged kepanggih Sang Kristus ingkang sampun miyos wonten ing kandhang Bethlehem. Manahipun para pangen rumaos marem lan mongkok sanget. Anggenipun saged pinanggih kalian bayi suci inggih Gusti Yesus Kristus kala wau. Pepanggihan kalian Rama Yusuf saha Ibu Maryam tuwin bayi menika. Para pangen tumuli sujud dhateng bayi kala wau. Lajeng para pangen ugi tumuli saksampunipun pinanggih lajeng wangsul dhateng ora-ora kalian bingah lan memuji Gusti ing sauruting margi. Para pamirsa ingkang dipun tresnani dening Gusti, dinten menika sedaya umat ing saklumahing bumi sami cecawis methokaken rawuhipun Gusti lumantar pangibadah dalu Natal. Menapa dene ibadah Natal ing benjang enjang. Ingkang perlu kita catet lan kita lampahi sesarengan bilih kita kedah tanggap kados dene para pangen kala wau. Tanggap kangge andum kabingahan dhateng sanak kadang ingkang dereng mireng pawartos Natal. Menapa dene dhateng kadang mitra ingkang betahaken kawigatosan saking kita. Supados kabingahan Natal
saged karaosaken wonten ing gesangipun. Amin. Semoga kita ndedonga. Matur nuwun doa Allah menawi dinten menika paduka sampun ngeparengaken kawula ngraosaken pawartos bab tanggap punika. Paduka berkahi kawula sami supados kawula saged nindakaken punapa ingkang dados karsa paduka. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ngaturaken puji lan syukur. Amin.